Ora gua kresek lho argule. Yo ora apa-apa. Dadak iku nek kresek. Jos. Ini minggu yang disini ono anak lereng yang take tahu saya macam tepet lumayan gede. Jane nendi lho ganong mau iki. Jak golek malah lek lho. Peh. Nek keonge nendi keonge. Jane ganong yo nendi ke mau iki. Mangkat bareng kok. Iso ora teko nggon. Kok entuk keonge. Ada nih kene ae. Sopo kae? Tunak-tunak ning kono kae. Aku apal cupine koyo ngene kae. Kiman kae koyo ngene. Kiman iki kene. Woi, man. Kiman. Kira sopo lho bengak-bengok. Suwira cetak rek gimana? Padu iki mesti. Woi, opo kowe? Ayo. Rono lo jagong. Leren sik, rokok-rokok. Aku golek jangkrik kok. Lah. Musim kowe golek jangkrik lho. Lah. Didu wapi kok. Lah ini kok jangkrik apa yo enek. Yo enek toh. Ini leren sik ini, Bu. Pah. Wis jangkrik apa enek? Ya enek toh. Aku wis entuk anu, lanangane, gari wedokane. Bukan tidak bukan iki. Masa ngono kok. Nang ngerti kok. Aku kelingan lho, zaman kene ben prantinggo nganu, ngising. Sopo sing ngising? Ya kok aku ben nganu langganan kene mesti disian. Piye jalan dodok. Ngene aku kelingan ning kono jedul ibarat taimu to dene. Kapan lho? Ya penting aku ngerti tai jedul sing kulino ngisine kene sapa? Ya aku. Lah iya paling ya awakmu. Oh alah. Kuwi lho. Mosok iya. Marahi aku pirang-pirang dina gur mangani gandul. Tak kira kulup karo sawi-sawian. Oh, pantes ijo. Dene karo genjer. Lah iya. Jadi dhek enggak nyampur. Jago-jago ngene sih lho. Tak cerita lho. Ya, nyapa? Kowe nyapa kowe? Ya, aku ceritane iki arep golek keong to karo ganong iki. Lah genah-genah mangkat bareng. Lah kok teko nggone ra bareng. Nyimpang nendi lho bocah iki jane iki ilang. Lah yo mbuh to. Pindah kae mau. Iki dari ilangan lho, aku yo wedi lho. Ora mudeng pikirane cak aku yo. Lah iya. Ayo kita iki dipentas terus ngono lho. Lah iya. Lah ini karo weteng ya padha lho. Lah ireng karo ambekane jan. Lah iya. Nek ngombe banyu lek reti yo desel. Oh, di sana. Oke. Pawakane kok padha. Lah kaya ganong kaya ibu. Aku apal helm lho ya. Oh, ganong ya. Heh, kamu. Iya, kamu. I love you. Abedare. Iya kaya nih. Apa lho kok nih, nang kono kaya wong kentuk. Ngetes sik. Ini apa kok karo?
Pokoknya toh. Ya, bang pengen sini Pak Lek. Yo. Pokoknya kalau aduh kan mati. Oh, panting ini. Iki karepe kae tok nih. Oro. Masalah. Cekur kan, Om. Cekur. Ya Allah. Woi, belum. Aku anu, bayane kuwi wis dokan to. Lah kok ngene mak getek buwok ngono. Itu. Kono. Mulut. Sakit itu. Allah. Iya. Ngomong. Oh, cek. Aduh. Untung ini helm iki mau. Iya. Selamatan utama iki. Mau enggak? Yo. Ngene wis hukum kita kok. Tak critani. Nganu. Aku mau ki nganu, opo kae jenenge? Kan aku linggo to. Heeh. Karo ngene iki. Merem-merem ini yo rumah saku ket ngarep kuwi nek koyo wong wedok wayu tenan. Dadi tak celuk ki. Wik ngono kuwi to. Dek moro. Berarti kowe ngetote mau. Ngetote terus mak tengok dek moro. Heeh, moro tak celuk moro. Terus dek ngene iki, Wong sing aku yo kekarep yo ngene iki to. Ngene iki bakno tak ngendeti iki tak rangkuli lah kok. Betok teblok ngono kuwi to iso-iso kuwi. Iki gara-gara nonton film Dewi Bunyi lho. Oh, beh kan. Nonton film kapal-kapal ke to? Ini kapal-kapal to? Oh. Lah, dasare wedoke ayu ke. Lah wayu ngono wedok. Bayangne kok arep prank lho. Iya. Salah. Aduh men, arep prank lho. Tak kira ilang lho mau gitu. Beok. Golek keyang kok. Iya. Keyang gua iki mau, rada golek nulungi awakmu. Ya Pak Lek wis kurang yo. Bene kok golekne godhong apa ning budene yo. Iya. Godhong Telo budene yo. Iya. Wis sore iki, lak masuk angin kowe kok. Kumisik. Kali. Kaya nganu. Ini padel deh ini. Kok tai yo. Kayak padel ini. Masuk angin nih kowe. Rono. Balik. Danong arep edan. Danong arep edan. Ayo, Mas. Aku merasa kalau arep merasa tidak menyapa. Sampai. Niate mesti tak loro ki bar molo sing arep. Bes. Aku iki ramu kok. Emak ketemu iki Yo, aku ora sengaja nganu kowe. Aku arep ngeplak kuwi panjol kok. Lah aku ngono iki ramu teng ngono iki. Lah ya apa? Ya seneng. Aku ora seneng banget to. Lah terus ngopo? Yo, yo gelep dhewe tak ngono kene. Ya ayo lho.